Glengke ditambahi Mbak Rini. Ayo. Loro niki. Karo Mbak Nur wis. Yo capek gunung. Monggo Mbak Bar iki Rini. tak neruske lakon. Capek gunung karo dijengleng. Ha iya. Yo gampangane yo gen nyambut gawe. Oke. Kat mau nonton dangdut. Lah iya. Sorry bro, terakhir sinden provokator. Yo ora. Yo pancen ngono yo. Kita ketika kancane makmur iki ora seneng lho. Ya, Caping gunung menika kula aturaken Nggih. Bapak Camat, Bapak Lurah Camat, Kecamatan Pak Lurah. Kesesi, sedaya warga masyarakat sekecamatan Kesesi. Kula aturi rerepen Caping gunung. Yo, jengleke Mas. Mister Jo. Nek jam 12 ki wayang jengleng Mas Jola. Nah. Jengleng tapi yo alon-alon wong wis tengah wengi. Nek aku nonton raimu ki Ora satu. kok ketok penak nek jengleng lho Oh Mas. penak nek aku. Lah iya, aku yang nyawang Mas Jolang ki kok silep godhong ganyong. Apa kuwi? Irunge mendelep ngisore nonong. Wong ape muni merongos kok menggak-menggok. Mas ayo. Terus ber ayo. Saben bengi. Ngopo to ngging? Nyaman. Kok kembar aku, Mbak? Oh sing kaos Iya. coklat apa kuning to Le? Iku kembar Ambimu aku. kuwi. Tapi tahu kesetrum sing kae ya. Ya. Mirip Kesetrum. lho. Mirip tenan lho. Iki ngene Mas. Ya apa? Sayap kanan dan kiri ini sama, ini juga ya? Iya. Lah ini. Oh, ora kuwi. Oh kembar Pak? Oh Terai kembar. numpuk. Iya. Lah sini kene ya ngono kok padha ae. Ayo. Mas. Genti jengleng onor kono. Iya. Iki Ndang alot. jengleng onor kono. Iki alot-alot. Iya ndang ton jengleng kono. Yen memaja. Wah, iki ketoke suwi ra Nganggo kanggo. mendesas gek kono. Iso. Iki disundakke sithik. Nah, wong Mung karo janur kuning. Janur kuning. tanganmu. Aku ora ngopo-ngopo lho Mas. Janur Apa-apa kuning. kene. Janur ku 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 ning Piye? Karo Dek Nur piye Mas Jolang? Iki ombu kok Mbak ra penak. Kok ombo to apane sok ombo? Lah, Coba nek aku ndang-ndang jengleng ngono Mas. Nah, Iya, Mas. Mas. Ngarep-ngarep nih. Enak ya? Penak Coba iki. Nur coba Nur. Loh. Kok kene dar kono Eh. saklek ngono. Jolang. Apa wi? Kowe iki pancen apike karo Mbak Rini pengen ngono wae. Aku tapi kepengin jajal sing iki lho ketok alot-alot iki. Ora iso. Aku iki cara aku cara barang ngono. Cara kok coro to. Ijek dibungkus plastik rapet banget dadi urung iso dibuka. Ijek disegel. Apa? Segel wis suwean terus dilem meneh kok. Sik kondo jek sik. Lho model ngene kok ijek ori lho. Kupinge Mas. Ayo wis ketok entek ces piro iki. Ketake anu Nur. Sampean pindah rene mbok menawa iso muni. Rene pindah rene. Oh iya coba. Nur, arep kono. Manut to, ya. Piye aja rono-rono dintek. Coba jengleng aku Mas. Nah. Dan undang jengleng meneh Ya, Mas. Mas. Ya. Enak ya Mas. Duh. Iki jeneng Kok padha ae to Mas? Masalah Kowe iki piye kowe to? apa? Kok kowe iki ora tau kepeneran ngono lho nek pas nyegleng aku. nggonmu ki terlalu lebar. Mulakno aku lek wis tak amongke to. Nggonku ki jek segelan. Lo segelan kae kok karetan njur karete ucul dadi mengo meneh kowe. Sik to masalah ya apa genahe Lah masalah. iki ya tak apa? goleki masalah. Ayo Nur wis kene. Piye, piye, piye? Pisan kas. Ayo pisan kas ngantek ora dadi takon ngeroyok wong pirang-pirang iki. Oh, Royok jenglengan to. yo pisan kas Mas. Wah, musuh iki alon-alon Mas ketoke suwi ra kanggo kok. Yo.
Mas. Kandhane kowe iki karo Rini wae. Ngene ae, Nur. Piye? Nek menawa dijengleng kae cocok kaya. Kae lho. Ke. Piye? Kalau dijengleng. Yes. Eh? Ora apa-apa kliwatan ora. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Sikat, guys. Enak ya, Mas. Pindah mana gitu? Hop, masuk. Iki gamelanmu ki seakan-akan gambarno anggur wong wis nganggo to, Mas. Ora penak rene Nur. Kowe iki aja mrono-mrono. Piye? Kowe iki ora tau kebenaran to Lang kowe iki Lang. Nggonmu kok ora penak belas. Mulane aku wis tak omongke to. Piye? Sebab aku ki ora barang goji jalan. Khusus untuk suamiku tercinta. Oh. Nah, nek Mbak Rini ki mbuh ngono lho. Kok Embot, lah wong aku ndek bojo awakmu ora kok. sapa sing ngomong? Lah, yo. Kene sah kok rumah sawu. Eh. Oh, bola aku kabeh ta? Ya ta? Wah, bola aku kabeh. Mas, info terkini sing bener sing ndi? Kok ngrasake lho yo. Nur ki asline yo kepenakne digodhog dhisik. Ayo, Dek Nur. Ya. Ayo Nur, awakmu ki nak dijenglengi siap ngono lho. Loka mlaku wae angel. Pacitan. Aja kaya mangkono buta-buta yen pancen wani karo aku. Ayo coba. Sik to. Sik, Mas. Le, jenengmu sapa, Le? Le, jenengmu sapa? Hah? Dwi. Libi. Oh, Wibi. Wah, ya nyedot. Jenenge Wibi. Weh. Oh, ya, iya, apik. iya. Libi 2. Mas, Kaya pendemungku iki jenenge. Mas. Jane iki sing rusak iki aku pok kono kok iso kembar. Lah iya to. Kaya siap. Ya. Bayi. Sing kae ra. Anu suwun ya, Mas. Alah padha-padha tau disamber mledek ya, Mas ya. Aja ngono. Wis. Arep piye-piye ku mate Gusti Allah ya, Mas. Lho niku dulur kembar kula kok. Oh, iya. Dhewe bapak, dhewe mbok. Heeh. Riyene ketemu. Sampai nek gelem rene tak sawer. Ayo Le Wibi rene Le Wibi. Wibi yo. Nih. Wibi, rene Wibi. Ayo Le Wibi yo. Cak bagus. Ora Pak Lurah tok sing nyawer. Ya Le Wibi rene Wibi. Ya lah bagus Le. Lah. Gek padha iki klambine karo sampean. Sik, aja disawer sik. Sik. Coba Mas Deni, dikendangi kowe aku mau jogetanmu apik banget apa pas iki mau lho. Tuh, tak dangdut. Yuk, kendangi jaipong Mas. Engko lagi nampa saweran. Yuk. Ya. Yuk, joget sik yuk. Ya. 1 2 3. Sik. Don dompak ting ting jos mau piye? Baleni Mas Deni. Dompak ting ting jos ngono yuk. Tak gentung. Matur suwun nggih, Mas. Ah, Niki Terima kasih ya Mas.
sampean milih iki apa iki? Oh sing iki ae ya. Piye tak kowe iki sing abang kok? Kowe iki niat ngeki apa ora nek iki sing ikhlas? Aku ki ngekeki pilihan. Lah, Nek duit milih sing ndi? abang apa biru? Oh, abang. Nggih. Nek sinden milih sing iki ta? Oh gak. Tung tak dung. Ketoke ngene kok roh duit iki, Mbak. Kabeh wong ki roh duit. Piye to kowe iki? Iki nek wis tuk duit ape sampean gawe apa? Ngumpuli. Oh, dienggo ngumpuli. Kumpuli di Ditabung. tuku apa? Nggo tuku apa, Le? Tuku apa? Gue tumbas apa, Mas? Heh? Tabung. Oh, ya pinter. Sampean kape nabung duwe ATM. Duwe ATM. Oh, duwe ATM. ATM apa? ATM biasa. Walah gigi. ATM-e biasa. Biasa. Iya. Sawa. Nggih, matur suwun. Nggih, matur suwun. Matur suwun. Begiki ugi disupport gudang garam, Mas. Bayo. Iya. Bocah ngono kok muding dhuwit. Gede gudang garam. Tak kei 50 emoh. Kayak gitu snack barang karo. Dang. Nduk. Dang. Tutak. Telang. Nduk. Nduk. Gentak gentung. Ya Allah Gusti, muga-muga aku dadi. Mas Danang, Dalam. Muga-muga aku dadi. biasanya jenengan nek pas mayangan dirawi ngeten iki bakal jenengan laris lho, Mas. Amin. Sinden lah anggere pas joget terus dibarengi ngono ku bakal ya laris bakal. Amin. Kali. Ngono aja kareti taben wae, mekrar ya wis ngono. Mbok kareti ra enak belas ngono. Panas sudan lengaling sayang caping Was. Ya. Ya. Ayo, Bi. Wah. Berdoa. Ya. Wes. Mesake kae mau Ya ketahuan. kok malah manut karo Wibi ora manut karo Untuk sampeyan to, Mas. untuk dolanan Mas Ulang. Yoga terkutuk. Ya ora. Lagi aku. Ngene iki satu kesatuan kok. Satu kesatuan apa wong aku ora ditaboki sing kono dipaske terus kok. Sing jenenge pertunjukan ki mesti melayani penonton. Kita itu menyuguhkan, ya bener nek para pengrawit ngladeni kae. Aku ki mbuh saeling-eling aku ki lho bar kelangan Lah 100 kok. kowe ki ning ndi ora tau bener to kowe iki. Aku bar kelangan 100. Ya. Oh ya. Ya matur karo Pak Camat apa Pak Lurah. Matur Pak Sudah kok Camat. kok ya. Lurah-lurah mung guyu tok. Mbok piye carane ngono wong 10-10-anemu. Aku ki mripatku ketok terus dhuwitku 100 wi. Ya engko matur Pak Lurah gampil. Pak Ijoli, Pak. Ya. Salahmu. Pak Ijoli, Pak Sumpah 100.000, Pak. Sakmene ya gur kuwi ya, Mas. Iku anggikku ape tak. Ampun Pak, ampun sukani Pak. Kok ampun sukani iki balane sapa? Nuwun sewu niku batinku ape tak dele musala. Oh, lah iki nek wis ngene iki wis. Jo. Wah, lah iki trik iki. Trik apa? Senjata iki pamungkas. Yo. Nggih. Pak Ijoli kosek le. Leh, kose. Pak Ijoli, Pak. Wis aja jam 11 ngono to, Mas. Aku dhewe cah yatim e. Lah kono cah bebas ora mikir apa-apa lah aku. Ngono ki ngisini-sini jolang. Saru ya. Seniman kok dremimis jaluk-jaluk. Aku ora nyuwun ya ora njaluk. Aja nyuwun, aja njaluk. Lah Aku piye? jalukno sisan. Jalukno sisan. Pak Lurah do meneng ae kok cah.
Ana padahal aku agak kesulitan lho. Kesulitan apa? Duitku 100. Walah. Nardian wadan sarata Swara suling mantan barang kita apa setia ning kelakon ayo ke Mas ya. Jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi Monggo Mas Denny dipun dangdutan. Roti pocong